Ya ora apa-apa juga nggone mule, nek ana sing negan ngono. Jantem ya. Wong kowe duwite panitia. Gas. Ya ngono. Di rumahne. Joget. Mosok krimo dikalahne bocah cilik. Ono. Woi ayo, sabar. Ayo, berusaha sing tenan. Sing ora malehi. Woi, aneh-aneh, kan lo?
Tabuane piye? Tabuane piye? Sekali sing ngendang iku. Ngendang ora ditembel ya lali. Oh iya, anu ora saya mau. Eh, kaya yang tadi. Kepakane kurang banter. Thank you.